aku dhewe yo gumun. Lah kok suwe banget. Ayo, kira-kira iki wis dikepruki apa durung? Ya wis dipateni apa durung? Kok babar pisan urung ana kabar blas. Sunan Bonang. Sunan. Iki sing jenenge Sunan Bonang. Gurune Joko Pakusan. Sing wis mrikayasa ngombene apyun nganti gendeng. Lah kok aku ngerok ngombene murid sampeyan perkarane lho. Nyatane bareng saka kene dhewene pendem. Sing salah niku kula napa murid sampean. Terus kok salahke sok? Sing salah ya murid sampean wong aku iki omahku dhewe ning gangkaku dhewe. Murid sampean marane. Aku sing kongkon. Lah iya nek sampean kongkon, lha duwe kuwi tak subuhi iku diombe ya ora salah ora ngono ya. Bener. Ayo ati tamu kuwi ya apik wae. Ayo, nek kudu sing lumrah. Ya ora lumrah. Sing mbok sugatke ora lumrah. Ora lumrah niku lumrah diombe wong lho. Do akeh do ngombe ra dak. Nek ora kur wong ngombe sing ngombe kuwi. Apa bener ki blatang milo to? Aku blatang milo. Nang. Ono. Ya. Kuwi saka negara atas angin. Ya, atas angin kuwi atas dhuwur angin ngarani manggon sak dhuwure banyu. Kowe nyangkono hawane anyep, mulane kowe minggat ing tanah Jawa. Ora padha karo kowe. Apa kowe iki wong TNI wong Jawa? Ora to. Nang aku ora ngrugeke wong tanah Jawa. Lah kok kok ngrugeke? Ngrugeke. Oh, sing ngarani ngrugeke ra kowe. Saiki contone. Contone piye? Nem-nem kombene apyun. Ya. Padha lali karo anak bojone sing dibujuk. Sing bocah nem lali karo wong tuane, nganti padha wani karo wong tuane mergo saka menamu. Kowe nek bocah do nglumpuh. Do ngombe. Kowe rene. Tak takoni cah. Kowe do senatimu. Enggak. Kowe do tak rugekno apa ora? Boten. Lho ora ono sing rumangsa tak rugekno ki ora ono. Sing kok tari kuwi rak muridmu sing wis suwe. Sing ora ngerti marang tatanan. Ora ngerti ala nebeci tumindak. Ya kowe kok melarang wong ngombe iki sebabe. Lho, ngombe kuwi kena-kena ngombe banyu ki lumrah. Ayo bareng kula iku ngombe waraban ngombe arak. Ya kowe kok melarang. Sebabnya apa jajal? Sebab kuwi larangane negara lan agama. Lah kok dilarang gene? Mergo kowe nugeke pandemi. Rusak akhlak. Berarti akhlak. Allah. Nopo? Mergo ngombe kuwi salah. Salah. Penemumu. Iya. Nek penemumu marane jare dosa. Kowe iki wong mlebu. Wong dosa iki jajal parake ning ndi? Nek mati. Wong dosa kuwi nek mati ya tetep ning kuburan. Kuburan. Mati ning kuburan. Kowe iki mudeng wong mati ta ora? Wong mati kok ning kuburan. Wong mati iki endi? Kok iki anak sing sikul. Arep digono ora. Kowe iki ngene lho, Mas. Nggih, datange lho. Agamamu ki aku yo mudeng. Nek ngarani jarene wong kaya aku iki besok matine mlebu neraka.
neraka ki jare panas. Ngono lek nek ngarani. Wong ki do mlepuk. Kowe iki wong gugon Tuhan aja mbok eloni. Aja mbok warakno wong. Mergo kowe dhewe ora tau nglakoni. Jajal kok tak takoni. Takon apa? Jare neraka kuwi panas leh muka kono ku ndek apan. Apa kowe tau buktekno? Kowe tau ning neraka. Kowe ngerti geni apa ora? Geni ora ngerti. Jajal dumo. Eh? Dumo. Geni didumo ya jelas panas. Lah ya kuwi neraka ya ngono kuwi. Luwih panas meneh tembang geni alam donya. Kowe tau rono. Kowe tau rono. Ora tau. Ora tau kok ngarani ya, Cok. Iku jenenge wong beda. Mulane aku melu kowe mergo tak anggap kowe sak murid-muridmu itu wong edan. Datangi lho. Apa? Nek wong sing yakin lan percaya. Iki ana neraka lan swarga. Nek wong sing ora yakin kaya kowe, ora ngerti agama, ya to? Ya ngene iku ngawur. Kowe ora dadi wong. Kowe iki urip ning donya iki tenane wong urip kudune kepiye? Kowe ku ora mudeng kok nak. Lho, Kowe ku ora mudeng. kok arep kudu nak kowe piye? Hah? Kowe tak nek pancene kowe mudeng. Tenane wong urip ning donya tak cangkrene nek kowe iso. Yo. Sana bojomu nek iso mesti. Yo. Kowe tak cangkrene. Jatine urip kok dununge endi? Jatine mati dununge ora endi? Kenapa mati kok ditusi? Wong kok sak nyai-nyai ora iso mikir. Kowe takok jatine urip apa sejatine urip? Hah? Jatine urip apa sejatine urip? Loh, takonku jatine urip. Jatine urip. Malas. Jatine urip piye isih ndek nyawa? Ya. Jatine urip. Nek isih ndek nyawa. Urip kudu ndek pikiran. Pikirane digunakno. Ya toh? Uga ndek mripat. Mripat kanggo nyawang. Nyawang apik lan ala. Bener lan kleru iki pikiran. Sing takon urip sapa? Sing takon mata sapa? Terus Oh, ngene kok. Bener nek jenenge Sunan Bonang tolololeng. Sing tak takon iki jatine urip dununge ngendi? Jatine mati dununge ngendi? Kowe tak dudohi nek ora kok. Jatine urip iki dununge alas lho. Jatine urip apa? nek jatine mati piye? Jatine mati yo dununge TPK. Nek kepene nero. Kenapa wong mati kok didusi? Oh, kowe. Mergo kowe andang tata Jawa. Wong Islam ini arep dikutuk ya disujeni. Ngawur nek, ngawur ora le. Ngawur. Lah terus piye? Kenapa wong mati kok didusi? Nek wong mati ora didusi, apa iso adus dhewe? Iya ta ora le? Wis ta. Ora iso kok kena adus dhewe. Datangi lho. Apa? Ning dunya iki tak kecobean. Rene. Apa maneh iki ana ing sorban utawa korban. Pancene kok carembang nek iso arep tak waris sing apik-apik. Bocah cilik-cilik iso umpama cara umur 17 tahun, iku kudune ngombene arabi grek. Dadi awak sehat ra ngono ya, Cong. Pikiran seneng mikir apa-apa gampang. Ora toyong kaya kowe sithik-sithik dosa, sithik-sithik mlebu neraka kaya Ya mesti menungso ana sing kaya ngene. Datangi lho. apa? Kowe bali nang negaramu apa ora? Iki kan kamu tapi ya kamu. Aku ini guru loh, nak. Muridku pirang-pirang. Ambok kamare gobane mukyo. Menyapu kok. Ora duwe apa. Rasane bener rasane gombal yo. Jajal. Soale aku kok gobo.
mledek. Wah, tak jange aduk adik gayan, tak aduk kaluyan. Iki ana sumur, tak gulinge, tak gone ndelik. Betangi lo. Yo kita mana no? Up. Sumber jubin kadele ngono. Kanggo ndelik datangi lo. Barat amani sadada kok boleh. Ya, kanggo pengeleleng anak tuku. Besok yen ana rejane jaman katelo sumur goleng. Datangi lo. Apa bapak? Atuh barang nyadak wae. Ya. Oh. Ika. Mana wong Jolo. Dan Jolo ya. Tak jelek karo Jolo. Nanti sing Jolo kaget. Datangi lo. Apa nono iki? Apa? Wong Jolo kanggo ndelik dacak. Besok nek ana rejane jaman katelo Jolo tunduk. Datangi lo. Nyedit ya kanggo pengeleleng anak putu ing papan kene besok yen ana rejane jaman desa Sudetan. Datangi lo. Datangi lo. Bokang badhe kenang bonang. Delene jura kok bonangan. Lu kok nang klopot dhewean. Wah, ini jero mangkat kongkor anak kowe. Ora ono wit liyane. Lho. Iki ono wit klopo iki. Lho, manggare ora anangen kok oba-oba iki. Kanggo ndelik batangi lo iki. Batangi lo. Apa ngono? Mat. Bajingan. Lagi manggar iku ndelik dacak itu. Besok yen ana rejane jaman yen dadi desa manggar. Datangi lo. Datang aku. Apa kok? Dia aku delik ning wit kok konangan terus. Iku ana watu kok kaya watu barang tumpuk-tumpuk. Ngampeng andeng watu bongkar. Ngajak kita seter. Yo, datangi lo. Watu kok ndelik aku ngerti. Iki lho tapanono saudaraku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
iso datang kok sumbere banter banget nganti mudar-mudar. Ya, ing papan kene besok yen ana rejane jaman katelo sumber rudal. Raja Milo. Wah, aku ning dhewe kok konangan. Ayo ning ndi kowe? Ayo ning ndi? Ora mlayu nang aku. Asalan Apa sing kok jumput? wis ora itep. Kowe wong jatuh tenan. Sing tak gegem iki apa? Mau kok kene? Ayo bola. Kowe bedhe ta ora? Sing kok jumput kuwi lemah. Mak piye, Mas? Lemah. Mas, Lemah. Mas. Lemah. Belum. Jempol kowe pasti tau kowe jatuh. Pisan kas benang kowe. Lemah dijumput dhewene ngarani yen emas. Ya. Ing papan kene kanggo petilasan besok anak putu. Yen ana rejane jaman katelo desa jumput. Raja Milo. Apa yuk? Sampai kowe nonton. Lesu kula. Aku ya cepet sithik kula niki lesu. Peteng kula lesu. Keselan kula niki lesu. Sampai iki peso apa? Ampun, Tuhan. Iki ngangge duduk ta mboten? Ora mboten usah. Kebeneran lontongnya bayu siji. Sampai napa? Ampun, ampun muya teng mriki. Iki dagangan. Ampun. Ana apa nangis? Iki dagangane kula. Mau dipangan Raja Milo. Iki bareng bayu siji mangan pipis teng mriku muya. Ya. Iki mau Raja Milo kepaya ya. Iki dodol lontong rono jenenge ya. Nggih. Disamu ndi? Kula. Ora ono desane. Nggih. Desamu kae lagi perang iji kae. Ya besok yen ana jaman desa tuyuan. Nono besok anak putu sing wong wadon gelem dodol lontong tuyuan kanggo mangan wareg nyandang utuh gen dadi wong sugih ya. Oh, ngatur Wis tenan. kowe bali aku tak nunggu jegat. Mati aku iki. Ning dhewe kok konangan. Wah, aku nerap balik ning negaraku Spanyol. Wah, blae mati kena Sunan Bonang. Untungnya perahu isih. Wah, numpak perahu balik ning Spanyol. Raja Milo wedi arep balenya negarane. Dene numpak perahu. Ya, Belacang Milo, perahumu kobong. Kobong bapane nganti 10 dhewe. Nganti mawa kaya wah. Ya, nganti sak puluh. Ing papan kae besok yen ana rejane jaman
katelo pulo marungan